Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi oh guys, unboxing kanggo berkatan kanggo nilik terus. Gimana sih pakane kok apa sih? Enggak pedas. Oh ya pedas. Baik, kayak nganu guys. Kita berkatannya mana kita spill dulu. Gue pinjam ini, minta. Tahu. Mau? Gak mau. Cuk. Nah. Tahu enak guys. Kentang. Kacangnya gak lali, ya ojo. Nah, gue sudah sih aku beratus ya. Beratus kan. Tapi udah. Terus kentang, tahu, kacang, mie. Jajan emang anak naisen mang. Jajan emang bepakan apa? Jajan ini. Gedang kayak. Gedang. Terus? Saya sini. Kian iki guys, enek donat. Kata iki ya pembahasan onde-onde. Apeme gak lalu. Pokoknya nek ngene Jawa iki mesti enek apeme guys. Pas bencaane jam 5. Soalnya barang ngene nek dames ambek Mbah Sutinga engko sama berbareng. Bandi. Mbah Sutinga tak sing. Sukinan siapa? Mau gak dengar deh? Sukinan siapa? Supinga. Hah? Supinga. Sukinan jenis siapa? Aku orang wongi. Kasih tahu dong. Nah, coklat guys. Coba. Dongeng. Woi, ibu rak dongeng. Dongeng apa? Dongeng. Ibu pelajaran pas enek dongeng. Dongeng apa? Wah, bapak. Ini tak namanya uang yang sulit. Kalau. Nah, jadi di PR dongeng. Hah? Di PR dongeng. Dongeng. Jangan ngomong. Siapa? Awakmu. Lobu. Weh. Terus. Mau nek belanjaan bareng. Terus dicucuk ning gone Mbah Sutinga. Terus Pakku ning gone lek gamis guys. Ya. Kan bareng sekali. Mbah Sri. Mbah Supinga. Ki botolnya sih deh. Mimik. Oke guys, dilanjutin ke meneh yo nek entuk dekatan sing kedua. Guys. Guys ki wange arepe. Iya, Pak. Anu guys. Iya. Bacaan gone Mbah Supinga. Ya Pak. Lagi. Juga tonong lho guys. Ya guys, Zen. Kamu makan buah naga. Zen. Kamu makan buah naga. Mata nih Zen. Ya Pak, nah budal Pak. Zen. Bisa benang. Oke. Kayak aku kayak. Iya Pak. Biasanya kalau tenan yo. Bebancaan mangan sih. Enak. Logi manis. Jos tak kukut ki wis berbancaan ki mang jaluk goreng sego ki guys. Penampakane kok ngene ya Pak ya. Doke loro ki mang. Nak bra. Mantul kae wis sak teko ki. Buah naga ya Pak. Ki guys unboxing. Pakar aku untuk kuning online terus keren guys. Ki unboxing dekat konggone Mbah Supinga guys. Ini Pak. Gimana sih berkas emang tak kon mengenai ra guys. Pak pun agak
Nek gamis dadine wong mulai kena roti mesti kena apa jenenge peyek iki wajib asli gak wajib nek teri tetep Pak campur soalnya nek wong tuwek iki mbiyen ngono kuwi Pak jerene heeh pokoke nek terine ngono jaman biyen jerene yo ono tetep ono iki mesti apem gedang iki roti guys iki lho enek iwak tahu mie terus mari ngono iki enek kacang ngono guys mantul lah guys wis iki kenae iki gak dipan ayo ana iki Malah tak mangan. meros mangan dekate dik mang sego goreng kuwi cek ae mangane apa sego goreng gimana Bencet tak. ya wis pokoknya ngono guys boleh kita sugar Pak es buah naga nemu ya gimana apa Pak ini undi wis guys ngosek nih guys untuk tataran konggone Mbak Deni guys isu-isu lagi mau jam 5:30 Mbak Isma Mbak Eka Rene iki dikasih sayur lodeh Mbak Deni guys makasih ya Mbak Deni makni berkah selalu rezeki lancar terus berarti aku gak bisa masak guys iki uji ono oblok-oblok di ingkang ngono lek Pak iki ora nek semangan yoan dek bengi kan untuk berkah telu tak wena Mas Riki siji Naira berkah sijine tak pangan aku yes guys iki epe tinggu sarapan anakku iki wayahe ape sarapan iki tetep ngomongin Mbak Deni tak sarapan soalnya belum bergawe karena tuh gorengan ngono dua guys 5.000 kak gorengan lalu guys aduh guys aku udah sarapan dhisik emang aku ditumbas kerupuk ya guys kerupuk tumbas 3 aku paling seneng kerupuk sini juga paling seneng aku kerupuk ini nah ini kerupuk apa guys seneng kerupuk rambak kotak ini malam ini sarapan dhisik lah ini yang semateng masak emang sambil rong ini angkat-angkat sih enak guys tapi dulu ini putih ngecap lagi kayaknya pengen Saya masak mak ini ya guys. Soalnya mak ini belum masak.
Oke, sudah. Mulai sambal padang. Enggak kan? Enggak. Teman bagi Kak Abdul ini mah ora tak buka ya. Ngomong tempat tinggal di Basri guys. Pokok ini mah yang telur. Tuh. Apa nih? Lo apa Abdul yang Kak mangkuku? Kak korek mata guys. Mas nggak bisa mentok. Mangkuk dong. Mas mau jual berapa loh?